Halo KB, kita duwe tantangan anyar. Rong peserta bakal bersaing ing tantangan konstruksi. Dheweke kudu gawe omah kanggo boneka. Ayo ndeleng sapa sing nindakake luwih apik. Oh, kowe gumunake. Lan kene aku. Oh, kowe. Aku uga tresna sampeyan. Oh ya, bocah-bocah wadon, apa sampeyan siap kanggo tantangan iki? Delengen kui. Iki payone? Inggih, punika oke. Aku bakal duwe payung koran. Nerusake. Apa sing kita duwe ing kene? Ora bakal bisa. Ora. Hei! Apa sing kok lakoni? Hei! Apa sing kok lakoni? Inggih. Kembang. Enteni, aku bisa nggunakake kemasan. KB bakal dadi apik banget. Yes! Aku nggawe lantai lan tembok. Mekaten, rampung. Nerusake. Oh, iki sampurna. Aku bakal nggarap desain interior. Rampung. Nanging ana sing ilang. Bingo. Ayo nggambar soko. Kaya ngono. Saiki cara iki. Iya, kita duwe sawetara kotak. Saiki ayo nggawe kursi. Aku nggunakake spons kanggo iku. Lah, piye miturutmu Britney? Iku ngegirisi. Terserah. Saiki aku bakal duwe lemari utawa laci. Ayo ndeleng. Wow! Enteni, aku gak bisa nggambar. Mangkene sawetara rincian. Iya, sampurna. Ayo nindakake liyane. Karpet. Aku bakal terus maju. Apa sampeyan ngerti apa sing dakake? Iya, iku bakal dadi meja. Apa ora sampurna? Lan, ayo dakake potret sampeyan. Iya, sampeyan ayu banget. Rampung. Iku dadi luwih nyenengake. Sijine ing figura lan menyang tembok. Iki sawetara dekorasi liyane. Oh, mulya ing kene. Oma sing apik banget. Serius, iku ngegirisi. Inggih, asisten. Aku kudu nggawe kamar. Ayo. Sampeyan bebas. Inggih. Apa sing kita duwe ing kene? Aku bakal miwiti karo sing siji iki. Oh, emas, favoritku. Ayo nggambar ati. Siap. Oh, iku apik banget. Apa maneh sing ana ing kono? Asisten, ide liyane. Hei, jupuk sing, kita butuh liyane. Oh, Miss Britney, apa iki bakal bisa? Lunga? Aku kudu mikir. Aku ngerti. Ayo njupuk gambar, lan gawe cilik. Iya, pancen sing dak karepake. Perapian, apik tenan. Ayo terus. Sawetara dekorasi liyane, karpet. Wow.
Alonceng mesti lan sawetara foto. Kelangan. Oh, gambar kasebut apik banget. Wow, wih siap. Oh. Bener, aku mikir kita bisa sijine ing tembok. Bakal katon apik tenan. Wow. Saiki sampeyan bisa nggawe dewe nyaman. Kepiye sampeyan seneng? Jujur wae. Inggi, aku pengen mangan. Apa sing sampeyan duwe ing kono? Apa sampeyan seneng? Apa sing bisa kita lakoni ing kene? Oh, aku entuk sampeyan. Halo, aku butuh bantuan. Aku pengen duwe kamar mulya lan ayu. Entuk, aku bakal nindakake saiki. Bakal dadi sampurna. Ayo dakake. Aku profesional sejati. Sawetara wallpaper. Sawetara emas, mesti Barbie seneng banget. Wow. Ayo nambah sawetara rak. Alufah. Lan mesti kita butuh jamban emas. Wow, aku mikir Barbie bakal seneng. Dadah. Oh, ngentenis titik. Iki duit sawetara. Sampeyan nindakake apik tenan. Bener, ora. Aku bakal nggunakake duit ini kanggo ngisi bak mandi. Oh ya? Iya, Britney. Sing katon apik. Lan, matur nuwun. Dadah. Inggih, iki bakal dadi adus sampeyan saiki. Apa pikiran sampeyan? Lan aja lali babagan topeng. Inggih. Sampean ngerti apa? Aku bakal nggawe topeng uga. Wah? Inggih. Aku mikir aku duwe ide. Siji loro telu sing siji iki. Ungu, saiki lem. Sijine ing kertas lan gluing menyang tembok. Wow! Saiki ayo dekorasi tembok. Enteni, iki apik tenan. Aku pancene seneng. Saiki kita duwe sawetara katun. Utahake. Oh, iku alus banget. Karpet sing sampurna. Ayo terus. Aku bakal nggawe jamban lan adus. Meh tekan kono. Sampurna. Uga, kita butuh pangilon. Luar biasa. Nanging aku luwe. Enteni, aku ngerti. Kita bakal nggawe potongan desain interior liyane. Sampeyan bakal ngerti. Oh, wow. Iku kamar padusan. Aku ngerti. Enteni nganti sampeyan deleng kabeh. Aku jenius dina iki. Oh, wow. Iku apik banget. Wow. Boneka Dakira bakal bisa adus. Wow. Nerusake. Oh, warna iki apik banget. Aku bakal gawe tirai padusan saka iku.
Sijine ing kono. Kelangan. Inggih, aku ora bakal duwe bak mandi, nanging aku duwe padusan lan sawetara bebek. Halo Ayuku. Yahoo! Kita bakal gawe soko menarik kanggo sampeyan, swimsuit. Inggih, aku mikir aku meh rampung. Koyone wis siap. Wow, sampeyan ayu banget. Wektu kanggo sampeyan adus. Nguri pake. Oh ya, kelangan. Iki luar biasa. Aku mikir aku duwe ide. Apa sing kita duwe ing kono? Emas, mesti. Iku wutah. Iku apik banget. Wow. Delengen tirai kasebut. Apa ora luar biasa? Kabe sing bisa diimpiake. Aku ngerti apa sing kudu ditindakake. Lantai emas. Kene kita lunga. Aku kudu nelpon. Inggih, sampeyan Ana. Halo. Matur nuwun. Aku butuh soko. Oh ya, iku kanggo kula. Delengen kasur iki. Wow. Lan vanity iki kabeh. Wong-wong mau kamar ini katon luar biasa lan larang banget. Halo. Hey. Ora, sampeyan kudu kerja ing kono. Ora, dutu iku. Apa desain iki cocok? Biasa wae. Kepiye babagan sing siji iki? Apik tenan. Aku bakal njupuk. Inggih, sampeyan lunga. Oke. Matur nuwun. Inggih. Bye. Barbie, sampeyan butuh mahkota saiki. Sampeyan katon luar biasa. Lan karpet abang mesti. Sampeyan superstar. Inggih, apa wae? Aku gak bisa nggawe soko apik banget. Ora muspra, aku sinau ing sekolah seni. Kita Wah, apa sing paling apik? Apik banget, tembok wis siap. Saiki kita kudu dekorasi. Apa iki? Iku bener sampurna kanggo dekorasi. Ana akeh perkara sing padhang lan apik. Oh, wit palem iki. Delengen kuwi. Sampurna, aku seneng. Nanging, kita butuh liyane. Aku bakal melaku-melaku setik. Yes. Iki pantai masa depan kita. Aku butuh wedi. Iki kudu cukup. Awesome! Oh, aku bali. Saiki, kanthi ati-ati purwedi. Lan, meriksa metu. Sabanjure, aku bakal nggunakake tongkat iki. Aku bakal gawe ayunan cilik. Gluing bebarengan. Setik maneh. Yes. Oh, aku pilek. Enteni. Iki bakal gawe hamok apik. Kabeh sing isih kudu ditindakake yaiku gantung. Apik tenan. Apa sampeyan seneng?
Oh, aku bakal dandani kabeh saiki. Aku duwe siji ide, nanging aku butuh kaos kaki kanggo iki. Mlereni dadi potongan-potongan warna-warni. Rampung! Saiki aku kudu dadi kreatif setik. Naleni kabeh bebarengan. Kayak ngene iki. Wow, iku ganteng. Lan rok pantai sing apik banget iki kanggo sampeyan. Kepiye sampeyan seneng rasukan anyar sampeyan? Sampeyan bakal dadi sing paling apik ing pantai. Lan iki bakal bantu sampeyan ora bosen. Oh, si jibab liyane. Delengen, aku wis nggawe sampeyan kanca sikil papat. Delengen carane lucu iku. Oh, aku meh lali. Kita butuh ati. Iku luwih ayu cara iki. Luar biasa. Omah sing apik banget. Kita nindakake kanthi apik tos. Oke, ayo.